Siwa Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar kula dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus iki pripun kahananing keng neraka kaya isa ya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawang iki kaya gajih heeh ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati nang jero monggo nang alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek ki nek diceplok digoreng piye ya Tru dengkulmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndok ayo wujude ngono kuwi ning gumlundung ngeses-ngeses napa ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora tedas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas wah cilaka iki nek ora ana sing iso mbedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya Tru heeh aning anake anak apa buat lagi ora omong gampang kok ora angel lho ora kaya nglebokke ATM iki meng Rasramas ambangane ngene iki kowe karo aku ya kapiran Bagong nun nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa aku ora mbok nderekke ora apa-apa aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong kapok kowe ana minggat kana mulih kana rasa nderekke ndara wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit mula mambu
Mula bentuke kaya telek ya. Mbaya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esuk barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus meng aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul. Aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romo iki modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Lali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula yen to dina iki Kakang Mas ora keduga entuk pepadhang saka pangawasaning Gusti. Permadinedya gugat marang kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare koten mrayetna semuriris. Eka balik titiyani. Trisanya purnama sasi. Kocap kacaita nalika semanten. Dereng ngantos paripurna sami imbal wacana. Ki Lurah Semar nala Garing Petrus Semawur Bagong. Andherekaken risang permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun. Parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tik Brasara. Dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubahaken wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela. Pating jaletot swarane. Miris risang permadi mire sangganing para panakawan praptaning Gajah Sena. Kahanggo sesumbar lindhu pumi kuncing kumalu dukuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara iladal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tik Brasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwargan jati. Cah Bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku. Sing gedhe pangapuramu. Yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon kentuk kasuwargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati. Bocah ing kemapan ana ing telenging bungkus.
bungkus anake Pandhu. Aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus. Nggih, Cah Bagus. Anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Karaos sakit tinujah mawi gading denidak deniles mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggihaning Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ingkang wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kalih cinandak dening jejabang atmajaning Prabu Bandhu datan saged obah risang Gajah Sena wau. Suwek punang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu nyandak gading kiwa tengen saka rasane nggone nyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing sang Gajah Sena nalika semanten keparenging Jawata Noyan Ayu Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadya kagiat nenggih Sang Hyang Pikula Narada sigra tumiyap saking Dirgantara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone berkencang warudaya mak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe
Aduh. Ora jeneng mokal. Lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus. Monggo ora nate kesenggol dening apa wae. Ora kena srating Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus. Piye aduh. Kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur. Wis nganggo sandangan. Jangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu. Kelat bau bali bar manggis. Lan sak piturute Bayu, yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan ana telenging bungkus. Bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gedhe banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nggir. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Astina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura. Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Menapa apa aku ana ing telenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus. Ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom. Yo sakarepmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya. Sabanjure sapa ingkang bisa mbedah bungkus? Sing bisa mbedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Irawana. Gajah Irawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati. Yo duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi mbedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso mbedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita ingkang tansah nunggu kelawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita ki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Sing dadi gajah mesti ngono. Bicara sama terus. Nerodo. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matratap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau, ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong, lungguh sik. Wih, soi. Bagong, lungguh dhisik.
Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan bilih ngandika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jon Toyang iki. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Monggo nyesagen dadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal inggih menika kekasih Raden Bratasena.